mempromosikan YouTube-nya. YouTube-nya adalah apa, Mas? Dwi Elektron Tulungagung. Ya, kali aja Bapak Ibu yang ada hajat bisa langsung hubungi Mas Dwi. Turun nanti kare, capu seneng nanti ku. Teko-teko mesiramu, nambeng nare ikanku. Aku ora percaya, nanging kape iki nyata. Ceton ngarepe mata, yang seliran aku. Panas-panas serangan aku, kan meliti awak iki. Nanging sepanas rasanya ngati, nyawangi ketatian iki. Barang-barang Dwi and lungo awakku sing kudu lungo timbang katonku keloro-loro rapaka awakku iki kali nemoni siramu lilo awakku iki wis lilo senajan loro ning jero dada rapaka awakku iki kudu pisahan karo juga didukung oleh MJ Music. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Setan ning ngarepe mata yen sliramu panas-panas diucapkan semoga